Tega di rumah ini. Tega di rumah. Nyuci sendiri, ngelap sendiri, ngumbah sendiri, semuanya sendiri. Ya, sini aku yoga, Mbak Dewi. Aku yo klenger. Sudut. Beneran kayak Bapak Dewo? Lah piye aku anggere ngumbah name gendu ya ndek ya wis bangkrut. Perkara aku ora tau bayar. Kowe belajar tuh, Bu. Bener wae dene ngomong jare cuciane tekor. Daripada bacot ngewangi mbah-mbah kene lho. Terus timbang wong kuwi iki mbah kowe gak kancaku aku males kok ngene iki, Bu. Bacot iki. Bacot. Kowe kudune bolak-balik ya panggah ngono wae. Kowe dopo iki? Bedah tirek ya. Mesin dinamo setan Tamiya paling iki. Dinamo iku, dinamo kapal Siap. Thailand. Lho, Bu. Piye maksudmu sempak buka jobo? Ya aku mau mbah-mbah iki gung garing. Terus Tak gawe lho ya, sebab aku mau karek kitok. Nah, akan tak kayak jobo iki ben garing ngono lho. aneh Bu, aneh. Aku iki udah lemah tenan. Dah sempak ya mesti tok. Ya tuku lah tuku sing liya. Iku kang song teko. Kok ana? Ya cit ge, rene mesti. Dengaran gue rene gue. Apa pamitan BPKB iki? Bener dine gue kok pamitan iki. Mampu lemah paling mandi juga. Kekuatan memang terus nonton gue. Mungkin pengen megai di, pengen di gue. Ini terjalek. Kayak apa tergalak itu? Gue ingat gue pernah Rusia. Gue apa jeneng megawe wis gak harus njobo ya. Gue kelahiran ning ndi? Megawe sakanoke. Gue prep. Iki lho, Bu, jak megawe, Bu. Lho, mergo iki lho aku mbah sepeda kok tak pakai rokok. Penak lagi mbaro kedah ngentok wae lho. Rokok. Bu. Ora pakan-pakanan topo lho. Wis ora opo-opo iki, wae lep-lep iki. Bal lho pangan. Gila cek deh, ngono jir mergawe. Ya mergawe ngene kok. Iya, bayan kok kancane pakan-pakan topo lho. Sanak popo. Wis. Bedokno. Bareng sik. Ya, cut. Kor boy yang lagu cari terus. Aduh. Wo, didulani ngene kae. Jaminan wis entek karep pring tok. Ngono kon urip ning desa wae. Nah, Wis bar lem ku mbak peda. wis le. Udah sitok wae kok. Udah utuk be. Nah, betul kan biasa no. Tapi ya salah no dolim mbek untung. Terus sama tuh dia nih gugup mari. Ya engko tak Salam paling salam Ada iwak paling kurang mulai kok. Kalau bar surat maghrib tak rono nak main dhek aku tak pamitno. Ya. Saya terus mulai, tak terus dekat bis gue. Daripada niki ngentekno jaminan tok wae iki. Yo, tekor ke asli. Ini tukang ngentek oh. Belajar deh ya. Tukang kompor tok. Terus sampai minggat terus itu wis seneng aku diam. Saya. Oh. Dan wo. You know. Enak wo. Itu lemah. You know. Sowan ini nak kang ini. Ngapa geng ban beno. Oh, numpak kompak bis wae kok. Ini wo ono apa nek kok. Lawane sepak wis garing iki. Oke. Ki udah.
ben kayak kok tenang. Oke. Ayo. Udah gitu. Sempak sowek apa ya? Masker. Ya, Sempak unboxingan. Sempak kayak telok dino ya. Oh, cek kebune. Let's go. Ayo, jalan mesti. Karena nak kulim sowe. Guys, Biasa kamu saya.